Iki lho, Lur. Delok ento sak carukane lah sak mene kae iki lho, Lur. Gede gede be. Saat ini dimumuk nang bumbune kerang asemane suwe enak. Enak. Buli, ini yo. Tak golekne keran air tawar iki lho. Enak. Keran kali. Oh, ning kene iki enak ning ngene. Enak. Tak gogone yo. Oh, iki kalan, Be. Hah? Iki kalan iki. Iya ya. Heeh, uncalno kene lha ngono. Jumokno ya. Jupukane, heeh. Heeh. Iki lho, bah, akeh tenan. Delok kaya apa? Lah, iki lho. Wah, Tenan iki, Bang, jumokno kuwi. Jupukane tak adane ya. Heeh. kok iso akeh be ya? Lah ya iki, bah. Delok be. Sik, dituning kamera coba. Iki lho, Lur. Wah. Delok ento sak carukane lah sak mene kae iki lho, Lur. Nek beli, tak wangi beli. Kene nuncalne Jalan kene. Ah, Jupukane. dilumpukne. Wah, Lumpukne kene. Niki to. Kali ya nek kerange ya, Be. Iya, tapi kerang air tawar iki, Nduk, jenenge. Beli. Wah, akeh beli. Iki lho. Lumpukne kene be. Uncalne kene, Be, kene, Be. Iki lho, Lur. Sak mene Lur, Iya. sak carukan, Lur. Wah. Ayo. Pintu akeh ya, Be ya. Heeh, lah iya iki. Nang kene dadakno siji kene ndang. Kali rene jenenge ya. Iya. Wes. Gede-gede, Be. Sik akeh be ya. Isik. Sik akeh ya. Wakeh sik engko to, kok kono paling tek engko. Lah kuwi apa sepet ki bathok. Oh, ya tak kira kerang iki lho ya Lur. Wah. Walah uduk. Walah. Layakno gudi. Oh, iki enak enak Lur, lha iki. Kelopo. Mundur be paling mune kondur kono be. Wes ditek paling iki. Wes saya beli sak mono ya. Wis akeh Wes iki. wakeh kuwi. Iki to. Oh, iku sik. Heeh. Tinggalan iku, Be. Oh, kelewatan jenenge. Wes ya. Iya. Ya, lha iku wis entuk wakeh lho iku. Tapi tak iso sik, Mbak Be. Heeh. Iya. Gak atuh sisan be. Ini arep habis pisan. Wah iya. Ketinggalan iki. Oh iya sik situ beli. Amit. Endi? Nah kuwi. Undine. Wes. Ya. Mantap, Bro. Sak tas. Wes oleh wakeh babe golek nganu iki Lur. Apa jenenge kerang air tawar, kerang kali Lur. Saiki balik, ayo Lur. Engko dimasak karo bulik iki engko ya. Oke Lur, ayo Lur. Wis ayo. Ayo. Wah, babe wis kesel Lur. Teman gawe, Be. Iya tak gawane abot iki. Iya. Awas sakjane lompat iki anu nek lewat iki lha iki. Dah. Sama sik nyapa, Be? Iki lho, Nduk. Apa? Mbah kerang air tawar iki lho, kijing lho, Nduk. Lah, hitam-hitam kaya ngene kok. Ben bersih karo babe diumbah satu persatu. Ngene iki, banyor babe ngene lho. Oke, Be. Ngene iki lho, Lur. Wis digosoki ngono, Be ya. Iya, iki gosok isik lho. Orang akeh lumpure ya, Be. Iya, heeh. Terus yo kijing iki tempate ning lumpur. Heeh, ndek lumpur. Oh, ning dudutan iki, Lur. Oh iya. Jadi karo babe diresiki isik Lur sarunge dimasak. Iya. Iki lho Lur hasilnya. Lah bersih to. Oh iya ya. Bandingkan asline Lur. Lah asline ngene iki Lur. Iya Oh toh? iya, jauh ya. Jauh lah iki. Ya wis Lur. Oke. Babe nutuk dhisik ya Lur ya. Heeh. Lor,
Bulik saiki arep masak kerang air tawar atau kijing. Arep dimasak apa, Bulik? Iki engko karo bulik arep dimasak asam manis, Lur. Karo kerang engko arep tak gawe sate, Lur. Wih, iki sing arep dimasak sing apa sih? Iki sing asam manis sik iki. Iki direbus ya. Oh, kerangnya ini iki. Kerangnya ngene, kerang tawar, air tawar iki atau kijing iki ngene iki. Iki direbus dhisik. Ya wis, Lur. Ayo ikuti Bulik masak ben rong kok piye carane kijing iki engko. Oke, Bulik. Iki, Lur. Aire wis mendidih, Lur. Kerangnya dimasukne. Oke. Iki kok berarti lama gak, Bulik? Godhok ya? Ngerebusnya. Enggak, sediluk. Oh, sediluk Kok aja. mekar tok nih wis. Penting kebuka ngono ya. Pengen kebuka tok. Tutup sik, Lur. Oke. Bulik sekarang nyiapne bumbune asam manis, Lur. Oke, Bulik. Bumbunya apa, Bulik? Bumbune iki lombok. Lombok iki Lombok iki dulek, Lur. Lombok tok iki dulek. ambek garam ya. Oh, ambek garam tok ngene iki, dulek ngene iki. Gak anu, Bulik, enggak pakai bawang merah, bawang putih. Engko iki nduk bawang merah, bawang putih diiris-iris. Oh, diiris-iris. Oh, lha iki lomboke ngene iki tok ae wis. Heeh. Oh ya diwehi iki. Saus sambel, saus tomat, dikai tomat, iki diiris-iris. Terus iki bawang merah karo bawang putih. Iki engko dipotong-potong. Bawang merah, bawang putih, terus iki tomatnya ya diiris cilik-cilik. Terus iki saus sambel karo saus tomat. Terus jadi satu ya. Jadi satu. Terus kayak kecap, Lur. Kayak saus tiram. Oke. Penting ngikutin neng kok ben roh urutane ya. Iya, ikuti ya, Lur, Lur. Piye Oke. carane, Lur? Ya. Oke, Bulik. Oh, kerangnya wis nganu, Lur. Wis piye ngene jeneng wis mengo-mengo. Buka-buka. Wis buka ya. Tuh nek Lur. Oh, langsung dimasukne air Air bersih. dingin, air bersih, engko timbah ning kene nek. Engko sing arep sate iki ya dibobok pisan, Lur. Oke, Bulik. Terus dicepliki. Lur, wis anu, Lur. Wis apa ning ngarane iki? Wis buka. Kingko kan dicucine, Bulik ya. Cucine bersih. Wajib dicuci. Lur, brambang bawangnya digoreng sik, Lur. Ditumis ya. Heeh, ditumis sik. Sampai mateng. Heeh. Iki lho wis dilek digoreng kene lho, ramor iki. Bulik. Tomate digoreng, Lur. Banyak iki, Lur, anune gene apa? Lembut. Ben apa jenenge? Tomate ben nganu. Ajur. Iki, Lur, dimasukin penyedap, micin, gula, garam, Lur. Saus sambal, saus tomat dilebokne, Lur. Iki, Lur, air asem, Lur. Kayak 3 sendok Iki, Lur, kasih saus tiram, Lur. Oke, Bulik. Ditambahi kecap, Lur. Oke. Men warnane men sip, men karo men rada manis. Ya, Bulik. Iki, Lur, kerangnya masuk, Lur. Ya, Bulik. Wih. Bawangnya pre. Bawang pre. Lombok abangnya. Lombok besar ya iku mah ya. Lombok besar dipotong-potong. Oke, Bulik. Iki berarti tinggal diaduk-aduk tok, Bulik. Tinggal ngaduk-ngaduk tok men karo meresep ning anune. Lur, kerangnya semanis sudah matang, Lur. Oke, Bulik. Angkat, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Lur, iki babe nyunduki
kerange lur. Oke, Babe. Heeh, kerang air tawar ge sate iki lur. Mm. Nah, Isinya berapa, Be? 3 3 ben merata engko. Satu tusuk Isi 3. isi 3. Heeh. Iki lur, lho. Sama teluaten lho, Be. Wis pokok ngene iki. Kan kerang dagingnya kecil toh, gak Kecil? kayak ayam maksudnya. Hmm. Engko berarti nganu, Be, dikasih bumbu terus di nganu. Oh di apa jenenge dipanggang. Panggang. Ya dibakar. Oke, Be. Bakar lur. Lur, le masak buklik kerang air tawar utawa kijing Heeh. wis mateng lur. Iya, Be. Saiki babe karo buli arep madang. Heeh. Karo kanu lur. Satene lho. Sate kijing. Karo digawe sate kijing ya to. Iki lur sate kijing lur. Oke, Be. Iya iki kerang air tawar dikok ngene iki lur. Weh, Oke. mantep. Wis ayo buli. Ayo, dimulai. Dimulai buli. Ini ya. Heeh. Oh, Mantep ya. nah. Kerange neh. Kerangnya. Heeh. Iyalah, piye sik. Wis ngene ya. Heeh. Kalau mam diseruput-seruput Be. Iya. Enak kuwi. Wes, cukup. Satene Be. Ini ya. Kira B5 apa Wes kuwi sik wis cukup. Weh, lur, mantep lur. Lur. Air tawar utawa kijing, iya lah lur. Monggo lur. Monggo, Be. Madang lur. Madang. Ya. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Heeh. Jadi njuk loro ae. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo lor. Monggo beli. Maem lor. Enak. Piye, Be? Tenan lur. Pas ya, Be. Mantep lur. Pas, mantep tenan lur. Iki seruput iki lor. Enak nih lor. Wah. Enak bumbunya. Satene, Be. Oke, Sate kere. mantep. Kecil tapi mantep ya, Be. Kerange air tawar iki yo sak mene-mene iki lur. Kecil-kecil ya, Padha Be. karo sate kambing yo ora to lur. Yo sesuai ya lur yo. Iya, Be. Be satene dimumuk nang bumbune kerang asam manis enak. Enak. Heeh, iki to. Enak ya. Sate lur. Kerang asam manis enak lho. Iso pedes manis lho. Bumbune lur. Nah, Mantep Asam ya, Be. manis sih lur. Wah, jan. enak. Ala bulik ya. Alon-alon ae. Tambah neh. Gue duduk lah Be. Duduke bulik. Ini bulik. Bumbune satene Be. Oh, sate. Nah, Wes. ini Burung. semuanya Be. Kamu kayak cuci. Kayak cuci bulik. Terlupakan saking enake lur. Enggak amis ya Be ya. Enggak. Cocok. Saat ini duduk nganu. Wah,
tenan lur. Enake piye, Be? Beh tenan Bu Lik, enake gonggur. Beh tenan lur, alhamdulillah lur. Le madang babe karo Bu Lik selesai ya ta. Walaupun sederhana lur. Mantepe luar biasa iki lur. Lah iku sederhana tapi susah dicari, Be. Lah iku lur, ya babe karo Bu Lik tetep ndongane dulur-dulurku kabeh dimanapun berada tetep diparingi seger waras sehat, panjang umur. Amin. Gangsar, lancar, lan berkah rezekine lur. Amin. Oke lur, wassalam lur, matur nuwun.